yang besar tapi pendek atau kecil tapi panjang? Duh, pilihan yang sulit menurut saya. Lek misalnya dikon milih sing gede tur endek, samarku ora. Tekan lek tekan buri. Arep milih sing cilik dawa kok ya gor marai loro Mas. Lah terus ngene iki aku mau kayak pilihan sing model ngene iki aku terus kon milih sing ndi jajali. Kon milih sing ndi? Lah saiki tak takon Mas, ngene iki modele sing ndi? Sing gede, bundek pendek, apa sing cilik dawa nglancir Mas? Percuma lek gede, tapi nggak berurat, nggak berotot. Mana enak. Napa lanang lek nyusu kok merem ya lek melek samarku ku ndak keculek pentil Mas. Bejan ngono yang dadak ditakonke. Ngene iki lek aku jawab ngene iki engko cocokku sing dihujat kanan kiri wong kalian ki lek tekon ya semrawut. Ora tak jawab wis gawe pitakon. Arep dijawab yo gegerne dunia jan periclikan ngene iki jan. Gemes aku.